Syekh Habib Bakar bin Salim punya anak 13, jadi wali semua. Ketika beliau meninggal, ini anaknya pamer keramat. Ayo, siapa nih yang kira-kira gantiin Abah? Al-Hamid ngeluarin rantai emas dari langit sampai ke bumi. Lagi ngobrol sama kakaknya Al-Muhdhor nih, Syekh Umar Muhdhor. Ayo wahai Syekh Umar Muhdhor, nih lihat keramatannya, turunin rantai emas dari langit sampai ke depan dia. Ini Habib Syekh Umar Muhdhor ketawa doang. Dia bilang sama adiknya, "Al-Hamid, coba lihat tuh paling atas siapa?" Gak tahu ada Syekh Umar Muhdhor megangin rantai dari atas. "Lebih hebat saya," katanya. Tuh anak-anaknya bagaimana abahnya. Al-Imam Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, ini pongkolnya para ahlul bait Nabi Muhammad. Beliau punya pembantu namanya Al-Imam Syekh Said Al-Amudi. Kita jangan bicara Habibnya dulu, jangan bicara majikannya dulu, kita bicara pembantunya dulu, biar kamu tahu bagaimana kedudukan mereka, dzurriyyat baginda Nabi Muhammad. Syekh Said Al-Amudi, pembantu Al-Imam Al-Faqih Al-Muqaddam. Beliau sudah meninggal lama. Cintanya dengan keluarga Nabi Muhammad luar biasa. Syekh Said Al-Amudi ini dari bangsa Masyaih, keturunan sahabat, bukan dzurriyyat Nabi. Ketika sudah ratusan tahun meninggal, datang satu habaib ziarah. Ziarah ngucapin salam, "Assalamualaikum ya Syekh Said Al-Amudi." Ini udah ratusan tahun meninggal nih. Nggak tahu apa yang terjadi, kuburannya kebelah jadi dua. Bangkit itu Syekh Said Al-Amudi amma jasad-jasadnya. Dia katakan, "Waalaikumsalam warahmatullahi ya ahlul bait Rasulillah." Kemudian diambil tangan itu Habib, dia cium tangan, kemudian akhirnya balik lagi ke kubur, masuk lagi. Tuh mereka para aulia, orang-orang yang khidmat dengan keluarga baginda Nabi Muhammad. Al-Habib Syekh Umar Muhdhor ini di Hadramut, beliau itu di kuburannya ini sebelum belum meninggal dibilang, "Saya nggak akan pernah ridho siapapun yang lewatin kuburan saya." Jadi kalau ada burung lewat, mati langsung. Saking hebatnya beliau. Sampai akhirnya ada satu habaib doa, "Bib, ini nanti Hadramut Tarim akan banyak orang-orang datang untuk mencari ilmu dan berkah. Kalau antum nggak cabut sumpah antum, nanti mereka naik apa ke sini, akhirnya mati. Tolong dicabut." Akhirnya dicabut sampai gini hari, akhirnya nggak terjadi. Wong Islam santri diajari wedi karo Gusti Allah cek gak kecemplung neraka, sing iki diajari iso madamkan api neraka. Lah kaya buyar ning ngene carane. Sing kene diajari hati-hati engko nek mati talkinen. Sing kono malah diajari malaikate disurati cek ora ta takok. Lho, coba bayangno. Sing kene we wedi engko nek ngasi mlebu neraka gara-gara napa? Bayangno wong wedok, sing kono dadi wali sebab nyekel susune wong wedok. Kene memperingati Isra Mi'raj ping pisan, kono Isra Mi'raj ping 70. Lu kaya medeni niki syariat apa hikmah yang kayak begini kalau diterus-teruskan merusak hikmah dasar yang menjadi pilar kerakyatan. Ojo sembrono sampean. Makanya kiai-kiai NU bengok, ini bahaya. Karena apa? Ini kalau diteruskan nggak ada contohnya. Karena contohnya yang di sana tidak membangun apa-apa.